balik tengene pembahasan. Dan nak niku adalah haji torekoh. Bagaimana dengan haji hakikat? Semantan ukina haji hakikat sing direbut haji iku adalah adzhab ila Makkah li ziaratil Ka'bah al musyarrafah. Berarti sing disebut haji hakikat itu adalah oleh ninggalake sing disebut rasa. Ninggalake kabeh rasa anane liyane Allah. Dadi rasakno sing kula jenengan rasakake selama iki selain Allah itu tidak ada. Onone ya Allah, syuarul basirah. Nak awake dhewe tenggene sir niku mau kok saged ngilangake nak liyane Allah itu tidak ada. Iki sing disebut awake dhewe wis tekan Mekah. Budal ninggalake tanah kelahiran. Tanah kelahiran iku lan jenengan ya tenggene rogo dikapan rasa kok sing ngakoni anane Allah iku wujud. Berarti iku masih tengok-tengok tenggene negeri tempat tinggalipun. Tapi nak haji hakikat ayo cong panjang ninggalake rasa anane liyane Allah manggon tenggene rasa anane Allah mergo tanah Ka'bah Masjidil Haram sing disebut tenggene haji hakikat itu adalah angger rasa wis tekan siji anane Allah berarti wis tekan Mekah utawa wis iso dugi tenggene Masjidil Haram utawa tenggene Ka'bah. Semanten ugi ketika awake dhewe ingin menjalani yang disebut sebagai rukun haji yang pertama sing disebut ihram. Ayo rasa kula lan panjenengan sing disebut sir niki wau kudu dinggoni pakaian ihram. Maksudipun jogonen rasamu saking ngimani ngrasakake nak anane Allah iku ana. Kula jenengan sing diaanae nggawa pakaian ihram, mripat ngeti kuping krungu, mripat ngeti wujude anak, wujude bojo krungu, pak njaluk duit. Iki ten gene rasa kudu ana penyawangan iku anane Allah sing nguasani anak lan bojo. Niku ihram kanggone hakikat. Nak sampai batal dalam artian rasa kula jenengan iku mau kok ngrasakake liyane Allah ya wujud, berarti ihram kula jenengan batal. Mula kudu bayar fidak sembeling. Maksude ilangno patenono rasa-rasa kaya ngaten iku wau. Lah nak haji makrifat sami. Yo iku sing diarani hajine makrifat adzhab ila Makkah. Yo iku lungone utawa oleh ninggalake ingsune hamba dari tanah kelahiranipun sing disebut rogo menuju tenggene Makkah, menuju tenggene sing disebut akune Allah. Dadi akune hamba ketemu kaluan akune Allah. Iku berarti wis tekan Mekah. Iku wis menghadap tenggene Ka'bah. Kiblate aku hamba adalah akune Allah. Lah nak nyuwun sewu cara aku kula jenengan iku wis dugi tenggene Mekah, wis dugi tenggene jerone rasa sing disebut akhfa. Berarti awake dhewe kudu nganggo pakaian ihram minangka awake dhewe nglakoni rukun yang pertama dari haji. Pripun maksude oleh nganggone pakaian ihram munggo makrifat? Ayo tenggene rasa ning rasa kula lan panjenengan iku kudu selalu dijogo ihrame kemuliaane ingsun aku. Ojo sampai aku kulonan panjenengan iku duwe rasa ngaku-ngaku iso iki, iso iki, iso iki, iso iki, duwe kae, duwe kae, duwe kae. Ojo sampai mergo iku diantara perkara sing batalake ihrome aku hamba ketika dia ingin berhaji madep datang aku ne dia Allah dilaisa kami sedih syai'un.
Jadi niki para hadirin wal hadirat, keteranganipun dawuh walillahi 'alan nasi hujjul bait man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin.